Nah ini guys, sate Madura sudah siap. Guys, kita makan. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Ngono guys, wis mantap ini guys. Penampakannya jos tenan. Malah menteri ada deng, ngringin kan ada main rame itu. Oh, kelas apa menang? Yo, Rumah sebelah di sini? Rumah sebelah di sini. Lali. Lepon udah kelingan weh. Lepon. Ya Allah. Astagfirullah. Undang mama ya? Merantau apa aja? Malam ayam bu. Amin. Mobil kita. Ngarmu katanya. Merantau petang tahun terus Bali. Ngarmu kan gak tau ngetok pemet bu. Anu, sing itu bekasan deh. Oh, yo sopor. Tetapi kita nih kono terus. Ini pas nyatu sih Pak. Ini ya. Tadi senang ya melihat Ini sirawi ini nonton ini kan. apa metu ya nih senang? Kata ngerti aku. Bisa terus. Kata ngerti bor. Jadi itu mereka lagi filmu. Mungkin pada safety. Asli enak banget bumbunya nih. Teknik ya. Makan dulu. Maknyos ini bumbunya ini. Kalau ya pada safety. Jadi ada di TNS limo kan? Cek nasi juga Limo. Ini mau kantor itu. Oh. Karena dia suka review. Kayak repot. gara-gara yang jangan beromong. Nah, kalau saya pernah ngatan loh. Ada. Weh, ada yang waiter loh. Tak lu itu isu. Ini gantian loh. Apa kan? Kayak neng gua musik neng mobil apa? Kayak ampli ini loh. Tapi sekitar aktifnya aku Atraktif, tapi ampli ini kayak wah. Punya second piro to, Bor? speaker itu. Buka. Kayak ampli ini lho. Sampai 700. Kan dari anu. Oh. Arbunggu, lah iki pra masaku statusnya kayak bedek. Emang gawane kan? Jadi tani ini lho. Ini itu. Yang tengah Anton iso. Anton iso kan nawarnya aku gini. Mas kene apa tip mobil jadi piro 600 terus lengkap ya wis aku gelem aku sabar kuwi bengi tak ambil kuwatir dibalas esuk-esuk ki nang wolu ning aku ngotong-ngotong ngene itu kuwi tapi salone wis pecah aku gunake mu anu kuwi sing kaya ampine kita kasih anu pasirune Pak Jirone iki payu. oh
Lah aku ngomong karo dhek, kuwi pas teko sik, aku mesti saya kan ora nyampe semua. Emang gawane kan? Jadi tani ini lho. Ini itu. Sing tengah Anton iso. Anton iso kan nawarnya aku begini. Mas kene apa tip mobil, jadi piro 600. Wis lengkap. Ya wis aku gelem aku. Sabar kuwi, bengi tak ambil pasar dijual. Esuk-esuk ki Kang Wolo nang aku ngotong-ngotong ngene itu kuwi, tapi salone wis pecah. Aku gunake mu anu kuwi. Sing yang mrene kita Gimana kok? bekase anu pajirone. Kok Pak Jiro ini payung. Oh. Lah aku ngomong karo dhek, kuwi pas teko sik, aku mesti saya kan ora nyampe semono to aku. Kadure 3,5 iki lah aku saiki. Kuwi ditepo itu pun rada tengah duwe rada mbah kuwi. Apa kok ngaling karo Anton ya ora mudeng. Diwancine kan yo kuwi, gitu kan njaluk 750. Ya kan kau. Kene wis tak pasang. Kene masang kuwi ning solusi untuk 800. Terus rapi ada kaki. Dan itu, nek Mana mau cepet mana? aku luwe ya bro. Iya mas. Mana gambekan lho. Jeneng luwe mau 3 porsi nek aku, nek 3 porsi ya. Yentai nambah neh. Aku loro wis ngene. Tapi sing sijine ora nggo lontong, Kan gulung dong. sate. Terus sampai nang terus. Yo mengko lembur saya lembur 5 juta nek. Turun Heeh. Oh, yang pasti ini. Tapi ngendi, Bro? itu pun Tapi ngendi sampean? anu itu multipal siapa? Daerah ngendi? Daerah ngendi? Bro, Oh, Bungkro. Jenengan ning di Surabaya. Aku nang kulon. Ono pula. Nek sering Surabaya Mas Salim. Aku ora tau ning Surabaya. Surabaya pernah daftar Bintara kan? Lulus di Coret. yo gitu. Dituku wong. Kan aku lulus juga. Coret akhirnya. Sebenarnya dituku wong. Masalahnya ana sungguh wong. Ngerti ngerti ya? Aku ana senggawa cuma kan kalah karo priyo. Sering Kalah karo duwite bapake. Ngono lah duit ngono. ya mbah sing nyorek kono ning mbah liyane. Nomorku ono ning daftar kuwi ono. Pas pantau kir kuwi ilang nomorku. Nah, wis tuku wong. Masalahnya duwite Heeh. ono Kurang. wae. Oke. Kudu dianu didampingi terus wong sing nggowo. Terima kasih teman-teman, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share agar channel ini bisa berkembang terus dan pedagang yang kami kunjungi semoga bisa laris manis banyak pembelinya. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.